Sahih ajsadahuma kusnotima atuhuma ya Allah salim lahuma min kulli bala'in di dunya wal akhirah wa min kulli fitnatin wa min kulli kurubin bijahika ya Allah wa salati Muhammadin ya Allah amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Makot kana teman-teman wonten sinten Basar Kafi, Syekh Basar Kafi rahimahullah. Yaqulu ndika sinten Yai Basar Kafi. Pandikanipun lakot adrekna teman-teman nemu ingsun anasa yang menungso. Balahum lan iku kedhe manungsa amalun sholihatun pira-pira ngamal ingkang saleh. Kal jibali kaya dene gunung kathah amal saenipun. Bama dalika sartane mengkono-mengkono diparingi ngamalipun kathah. Layak taruna piyambakipun mboten kebucuk mesthekne swarga mboten Kang santri. Den. Ora kebucuk, wah amalku wis akeh aku mesti swarga, aku apik ndak disampe ngoten. Nek dilakokne ngamal saya alhamdulillah niku anugerah Allah. Jadi ngelmu ngamal ikhlas khauf pun antos wali. Dhisik golek ngelmune. Lek soleh ngelmune dingge ngamal. Nalika ngamal kita kedah ikhlas tegese namung nuju ampunan Allah lan ridha Allah. Mbon ngoten kita ngwatirne aja mesthekne wis ngamalku awake sik teka-teki diterima apa ndak iku hake Allah. Lha niku sing dimaksud layak karo ndak kebucuk. Wah amalku wis akeh aku. Wa antum tae sampean-sampean kula niki Kang santri, ngoten lho. Lah amalan ndak ana ngamal iku maujud akun tumrap sampean, ndak kaya amale ulama biyen-biyen. Wa mangga zalika satane mengkono ndak ngamal tah taruna kebucuk. Kula niki tablet Islam, amar ma'ruf nahyane mungkar, perjuangne Islam lho dirose. Pundang-dang ngoten. Lho. Dalihe kula niki babat agami. Wallahi demi Allah Kang santri. Aqwaluna uta ucapan kula jenengan niku aqwalu Zaidin kaya dene pengucape wong kang ahli zuhud moh donya. Ning kedah kita sadari wa amaluna ngamal kula sampean amalan jababirote kaya amale wong sing kemlungkung. Kaya perjuang agama kula riwangeten iki. Ada mboten wal munafikin ngamale kaya ngamale wong munafik. Awak sampean kula piyambak bukan lok-lokne dhewe ngoten ben aja kebucuk setan rumangsa amale wis akeh. Wah niki jamaah kula sak menten mboten teng mriku. Makana Hatimul Asom wonten sinten Hatimul Asom rahimallah. Ya kula ngendika sinten Hatimul Asom. Ida ngaswe tatat kula durakane sampean robake pangeran sampean laku maksiat enten Kang maksude. Was bakta dadi sampean
Ra'aita weruh sampean manjing subuh sampean esu-esuan sampean ra'aita weruh sampean nikmatan sabighatan nikmat ingkang sempurna ngalika dhateng sampean pakdarhu mongko wedya sampean. Sampeyan nglakoni duraka maksiat kali Allah dilulu rezeki sampean enak awak sampean hati-hati lho niku. Ngoten lho maksude. Dijlomprone dilulu kali Allah. Lek sampean nglakoni sae ngoten lha niku baru sampean syukur mbok menawa barokah amal sae kala wau kali Allah sampean diduduhne ning donya. Neng nalika sampean ngamal duraka terus wae karo Allah dilulu rezeki sampean enak, awak sampean sehat wis aman ngatos-ngatos. Pakdarhu wedya sampean. Nalika sampean nglakoni duraka dilulu Allah rezeki sampean enak wis sapa man ketekan. Paina dalika mongko temen setune mengkono-mengkono sampean nindakne duraka kok diparingi nikmat karo Allah iku istidrajun diarani penglulu dijlomprongne karo kasare kejawi sampean nindakne sae estu lajeng sampean di kali Allah tangkek kejembaran niku pun anugerah Allah adah sampean sembidakne sing angel mulai ngetrapne lho kan. Lek ngonek niki kitabe penak. Balakot adrokna teman-teman nemu sapa ingsun sinten hati mulasom. Asalape ulama kuno rumiyin bahumu te para salaf iku yasta'zimuna padha milang-milang gedhe sira ora dunub cilik dosa susah. Biting sinten lho, biting cukil-cukil untu niki mawon susah piyambake duwe dosa. Gawe biting cukil-cukil untune kanca ndak izin niku susah teman-teman. Isuh tangan gunane pasiring tangga niku 40 taun lemer tobat teh ulama biyen. Sakniki mboten wani wong tuwa biasa niku. Enggak rukun biasa pikir ngoten. Lha kan ulama kuno mbiyen dosa cilik dikitokne gedhe ning pancene saestu. Allah nyamarne ngoten lho. Kena tigang perkawis wonten tigang perkawis. Kadang dosa cilik digedhekne kali Allah mboten enten sing kira. Diwelang gedhe. Amal sing gede dah kali Allah Taala ndak diterima cilik kaget. Kan mriku masalah ya. Jadi para ulama niku dosa cilik mawon nek prihatin nek tobat ya tenanan. Dadi mboten gampangne dosa. Bahum utai ulama salaf iku yasta'zimuna padha milang-milang gedhe sapa ulama salaf sira dunub cilik dosa kang dilakoni aksara luwih akeh mima saking perkara tasta'zimuna kang padha ngagungne sampean antum sampean kibarwa gedhe ning dosa. Sampean kualik dosa gedhe diwilang cilik gampang astagfirullahaladzim. Tobat wong kowe ora nganti roh teko nggurukan tobat nek diterima ya nek diterima lho ngoten lho. Aman kuwatir. Pokoke tobat durung nganti mati klerek-klerek kok sik diterima. Iya. Nang ya lek pas diterima. Karepe ulama salaf ngaten, aja gampangne dosa Kang santri, ngoten lho. Niki mboten teng putih-putih teng kula sampean nek kula butuhne kula kalih Kang santri niki kok. Aman pun melok-melok wong sing gampangne dosa. Wakana wonten sinten Rabi' Ibnu Khaisam. Rabi' Ibnu Khaisam rahimahullah iku idadah katat kala korban fil idi dan wulan riyaya id. Yakulu ngucap sinten pengerobek matur ngoten kan dateng Allah wa izzatika demi kamulyan panjenengan ya Allah. Wa jalalika kehakuan jenengan lau ngalimpah.
Lau ngalim tu lamun semrep kula ridho kang ridho jenengan pidap kinapsi bleh awak kula upami kula niku sampean perintah bleh awakku kula bleh kok Gusti. Ngoten lho. Aja meneh kok bleh wedhus. Upami kula niki sampean perintah estu saking ridho jenengan kan bleh awak kula bleh kula serahne jenengan kok. Lah ulama kono ngoten. Contohnya Nabi Ibrahim yang bilah putrane ya dibelah tenan ya. Lah kok belah awake wong yen nuwun sewu rukune Islam 5 dereng genep kok. Kula walik sing sunat dilakoni wajibe ora. Ini ku sedekah dilakoni zakate ora. Saman gondele saestu lakune ulama salaf iki. Upami law ngalim tulamun samara kula ridho karidho jenengan pitab kinapsi ing dalem beleh awak kula. Tabah kuayak tine beleh kula datang awak kula laka kagem jenengan Gusti. Lho. Kula ndikarawi. Pakot makafa teman-teman netepi sinten Kahmas bin Hasan, Kahmas bin Hasan rahimallah. Ambangin asanatan 40 tahun yapi nangis. Ngalah Gusli ngatasi dosane Kahmas oleh nuceni ngresi ya jauh tanganipun Kahmas bitura bijari gunane lebune tanggane Kahmas bigoiri idni tanpa izining tangga lho niku. Gunane lebu latar lho kan tanpa izin piyambake suci wonten bareng mangani wak goreng siji nuskah wonten siji kitab ban mangani wak tuku wak goreng dipambar imam ini karepe iso ngilangi anune wak goreng wau gunane siji kil niki siji nuskah boto mentah teng mriki lebu. Namung gunane lebu tanpa izin 40 tahun lewer tobat ning Allah jabi. Aja meneh undi-undi sitok, aja meneh ngapusi. Aja meneh utang ndak nyaur. Boh. Mbok pun taun pinten wonten sampean sampean eling ngoten lho. Aku biyen tau nuwun sewu pamane pun tuku ning karo njuwo undi-undi ndak izin sampean kudu eling sik cilik apa piye sampean kudu eling lho. Aku pas tuku kono wong ndak ro tak nglimpe tak sae gedhe-undine sitok aman kudu eling aman. Timbang ning kono di penjara lho. Lho, aja meneh kok sampai sing dipangan le ngapusi, le njaluk secara paksa. Aku aturaken dhateng Kang santri mboten perlu kesusu-susu sampean mengke ngetokne pinter. Aman takok ning Allah sampean lek mumpun diparingi cukup ilmu sampean kula niki nyambut gawe napa kula niki namung ulang ngaji ngoten lho. Nek sampean ditugas nyambut gawe nggih sampean nyambut gawe. Ngajine kanggo awake dhewe ning ndak mungkin nek mengke mesti enten kali lek panjenengan manfaat kali Allah taala mengke didudohne tiyang sing butuhne ilmu dhateng sampean. Timbang sampean ujug-ujug mulang ngaji terus nuwun sewu pun ngantos. Kula kaya contoh kula sen ngantos dodo. Napa niku kula usaha aja sampe nuwun sewu mangan ngapusi, utang ndak nyaur. Kula sen tau ngalami Kang. Utang tau ngalami lho. Tengene buka jisina, tengene Pak Juremi, bagi Pak Senan itu sik babat kula mlakno kula ati-ati. Maksudku anak kula tak toton sejine ngaji ekonomine aturen. Aja kok ngejikne wah, kok ngaji gampang golek ngapusi apa njaluk nyang wong sampean dilan iki to. Iki ora dipangan namung kesalahan sesu niki lho. Bersih tangane pas mangane wak goreng katik lebune tangga tanpa izin 40 tahun lah bertobat. Mulane kula mboten susah lek nek anu santri aja mawon dakwane aja meneh kok nyolong undi-undi sitok ndak wani. Lombok sitok di besik di penjara kok brambang sitok ngoten nek kancane tanpa izin, izin nggih mboten.
Bakana wonten sinten Kahmas. Iku yakulu ngendika Kahmas rubama kana sumangsane ana sapa ahadukum suwijine ro kabeh yang gunu nyono. Anallah taala temen Allah taala ghafara ngapura Allah lahu marang wong dan bau dosane wong kina ya takon dama kali wis liwat apa ngadu mangsaning dosa. Wa dalika te wong kang yakin dosaku disepuro iku gururun dibujuk setan. Sing bener tansah nyuwun ngapura ning Allah. Terus dialog halal karo sing bersangkutan lek sekirane sing sampean jaluke halal kala wau mboten bebayani. Ngoten lho. Makana wonten sinten Yazid Al-Humairi rahimallah yaqulu ndika Yazid. Kultu takon sapa ingsun marotan sambalan nira hibin narang pendhita. Pendhita 5 asartum kono napa milih sampean lubasya bisiwat. Lubasya siwati nganggo dodot ireng. Pakaian ireng. Ngalal bayadi tinggal dodot putih sampean kok pilih sing rupane ireng to pendhita. Ngoten. Pakolan jawab sinten pendhita. Wah nggih. Mas kula anu Yazid kula milih ingkang ireng niki wonten wigatos. Yana kronceng dodot iku sing ngaruh ahli masaib tengere wong kang ahli musikena musibah. Mulane lek takziah nika bambine ireng. Dene kan niki sing digawe sampean. Angge pakan ireng-ireng wedok-wedok nika niki sing didamel sampean niki. Dodot ireng iki dodote wong susah. Wong nekani wong kesusahan. Lah sampean apa wong kepaten wong kesusahan luweh-luweh kula Yazid. Banahmu ta kula iku ahli dzunub, ahli dosa. Kula ne mendina dosa luwi. Musibah sing paling gedhe niku wong sing dosa ndak rumangsa dosa. Ngoten lho Kang Santri. Nah, dosa sik rumangsa sik gelem istighfar, sanggup mareni. Banah notai kula rohib pendhita-pendhita niku ahli gunub. Piyambake ngrasa ahli dosa. Kula ning donya kathah dosa kula Yazid. Gaya utawi dosa, gesang ingkang nandhang dosa kok awdamun masalah paling gedhe-gedhe pun musibah niku diparingi urip nglakoni dosa. Kolang dikarawi wamaro liwat sinten ngatabatul kulam ngadabatul kulam ngatabah rahimallah niki wali lho Kang ngeten iki. Yauman setunggalipun wekdal ngalamakane ning atase panggonan ada mongko ndrodhok sapa ngatabah warasa kalan drodos sapa ngirpon kringete gowopes karo ndrodhok. Pakalu sameta kok kanca-kanca lau marang ngatabatul kulam pidalika lho. Kae napa Mas sampean niku? Bias semaput ngono kan. Pakolan jawab sinten ngatabah. Hadza makanun nasihatullah niki siyen kula sik cilik tau duraka marang Allah ning kene panggonan niki. Zaman kula sik cilik dereng ngerti dosa. Diwedi wa ana ta kula iku kira sik cilik. Dosa zaman bocah kelingan. Pakot hajat teman-teman haji sinten Malik bin Dinar rahimallahu masyan kali lumaku menal Basara saking Basara. Basara niku Irak ora? Basara niku Irak. Mlampah saking Irak teng Mekah. Pakilah diaturaken lau dateng panjenenganipun Malik bin Dinar. Yai ala tarkaba atau mboten napa ala tarkabu mboten nitih sampean mboten nitih. Pakolan jawab sinten Malik, amayar Abdul Asi Al-Abik. Apa to ndak rido tumor kawula kang duraka, kang minggat. Minggat maksude adoh kali Allah. Wong ki apan duraka ning Allah, adoh kali Allah kaya ade wong minggat. Ngoten lho kan. Lah lek wong lakoni kebagusan nyedhek ning Allah kaya nyedheke mripat sampean, idepe mripat sampean niku. Memang tak paham abik minggat kok. Maksude
maling binti aku ki wong dosa ngono. Golek ridane sing tak dosani aku ki wong dosa tur adoh karo bendaraku. Aku tak tebusi njaluk ridhoning bendaraku karo mlaku. Ngono maksude. Ayate yen teko sapa kawula kang minggat, kang duraka, kang adoh karo bendarane. Ila sulhi maulahu marang oleh bagusi bendara niat mertobat. Ala rakiban ana ta yen to numpak. Wallahi demi Allah la anilama teman setune ingsun Malik bin Dinar ate itu nekane ingsun makata negara Mekah ngalal jumring ngatasing wong-wong upamane aku badal Palestina kan panas saestu kok lah kok kiat mlampah jawabe Malik bin Dinar upama kok go negara Basrah sampai Mekah ki ibarate ngratane geni tetep tak lakoni lakana mongko yektine ana apa dalika mlakuku saka Basrah nang negara Mekah kanthi wawa dalan iku kolan titik tak bandingne besok ning kono. Intah sampun rampung pangandikanipun para ulama salaf kang santri Pak Lam kula aturi ngertos sampean dalika mekaten kala wau. Ya akhi sedulur kula wa ayakan dateng bab wedya sampean antata hawana yen to gampang sampean bil istighfar kelawan istighfar. Halah istighfar sing ngapura jondang. Ida takondama tekala wis suwe apa ngahdudan bi mangsaning dosa. Kowe sadar nalika nglakoni dosa apa enaka minal maksiati ngalayakin. Teman setune sampean saking duraka jelas duraka sampean. Ning wa minal maghfirati saking oleh pangapura ngalasaken sing ngatasé mamang di sepuro ora ndak ngerti. Lah kanthi mekaten baksir kuatri ngatah-ngatahne sampean minal istighfar saking maca istighfar nyuwun ngapura dhateng Allah lan mareni dosa kang dilakoni niat boten bali malih lailan ing dalem dalu wa naharon lan raina walhamdulillahirabbil alamin. Gamin akhlaqihim lan iku setengah saking pekertinipun para ulama salaf. Jadi sampean ben roh kang santri. Wah Pak Yai kono kok ngene, kono kan modele golek dhuwit ngene. Lah golek dhuwit ngene aja teng mriku. Sampean delok lakune ulama salaf. Kasratul khauf katahipun wedi minallah saking Allah. Ayu azibahum yen to ning sapa Allah dateng para ulama salaf ngalama ing atasing perkara janau-nau kang sampun lakoni sinten para ulama salaf ing bayane mimau zalimi nupusim saking lengane kaya awake nglakoni duraka. Ane-ane awak maksude ngane kaya awak nglakoni duraka. Wa ma zalimil ngibad nganiaya marang sepadane kawula menungso. Apa sampean rusak harta bendane, napa badane sampean bandem, napa kaprawirane sampean elek-elek. Lho ning kono besok sampean ditagih sampean pun enak-enakan. Sampean ngelek-ngelek wong aman bodon njlomprong awak sampean nerakane Allah niku lho. Usaha sampean kepengin awak sampean kajen ngelek-ngelek wong liya durung kawan berhasil ning akhirate sampean berat. Wa madzlimil ngibad. Nganiaya datang kira-kira kawula. Walau ngaudah hilalin itu kan senajan namung cukil-cukil untu niku lho. Senajan namung duwe dosa jumuk bandane wong liya ujug biting cukil-cukil untu. Lha niku tak senajan namung walau ngaudah kholalin senajan kayu kanggo cukil-cukil untu le akadin kedhe wong suwiji sampean jumuk tanpa izin sampean gawe tanpa izin karo sampean weh wong bitinge kok sampean ujug-ujug gawe cukil-cukil untu tanpa izin sampean izin Kang aku njaluk sitok ya Kang selilitan ndak apa-apa
Jadi nganiaya wong liya niku ana kalane awake saman kamplengi, saman bandem, bandane jumlahe niki namung sak dom tak dom dondom niku lho Kang. Wae Britain lan dom dondom niku lho. Senajan namung walau ten ibritan senajan dom dondom. Dom yukhituna kang dondom sapa wong biak lawan dom. Aman gunane dom dondome kanca dom nggih jahit nggih sampean nggih dondom niku tanpa izin neng kono besok dipenjara sampean ndak omong. Aja kendel-kendel lho wae. Oh, mbah kumbian prihatine lho aja. Kanjeng Nabi ndak sanggup nulungi sampean kudu eling lek dipamer wong wis kok Kang sampean tak tanggung dosa sampean roh lek wong ngoten wong gemblung Rasulullah piyambak mboten sanggup kok Sofiyah ya Sofiyatu amatu Muhammadin lek sampean dianu lha ngene Sofiyah bibi Muhammad Bapak Fatimatu bintu Muhammadin, Fatimah anak wadone Muhammad. Ingkida usaha selamat sindiramu wong loro minan nari saking nerakane Allah. Wala agni ndak bisa sumuge ingsun Muhammad ngan kuma saking sliramu wong loro. Sean suwiji-wiji minallah saking siksaane Allah aku ndak sanggup nanggung. Kanjeng Rasul yang ngoten samane tipe klotho wong kena. Tipe klotho, ampun to men, pokoke dhuwitku sak menten ampun wis ora usah susah tak tanggung. Nah, tipe klotho kena. Samane eling niku, ngoten lho. Niki ngeten niki. Senajan biting cukil uce untu, jarum sampean nggih jahit tanpa seizin kanca sampean gunane dipenjara besok ning kono. Sampeyan nek mboten namung golek parengan gawe enak uno-uno tenan lek cara aku kok mendak diperintah guru kowe kudu ngene wis penake sak enak uno-uno iso ngibadah temenang ndak ene sing ngarubi ngono piye ngoten. Dadi kawula sing saleh sing kuat ibadah cara sarengate, cara tarikae, cara hakikate. Lasiaman apa maneh ingkang lamun ana sapa akadung sawijine manungsa yastakilu milang-milang titik akmalau amale asolihatu kang saleh pingeni malah-malah kangge wong sing rumangsa awake pancen yo ngamale titik kowe wedi yo lek sampe kowe nganiaya nyang wong liya ngono lho fa innahu mongko temen setunggal yastadu banget apa-apa wedine wakar busu sae. Masalah li ngadami ayakuna krana ora eneng yen tono mau nyartane wong apa sing suwiji-wiji minal kasanati saing kebagusan yukta kang den wehne mina saing kebagusan al khusuma ing para padu yaumul kiamat besok dina kiamat. Sampeyan ndak paham kene. Ceritane ngeten lek sampean nganiaya nyang wong ngoten lho. Sampeyan kudu pikir-pikir ngamal sampeane sepira. Padahal besok neng kono lek teng mrikine dereng sampean oleh ngapura dereng halal-halalan teng mriko ditagih. Barang sampean amal sampean sing apik niku mboten nutut. Ngoten lho niku. Amal eleke sing sampean kane ya diblekne sampean. Ngoten niku. Wedya niku malah-malah tumpah wong sing sadar amale sing apik titik. Sekira nggih ngemputi dosane ning kono ndak cukup besok dina kiamat. Ngati-ngati aja sampe duwe salah karo sepadha. Aja saenake nggih sego jangan. Ngrasane wong ngati ngreka daya wong. Baru bamasaha terkadang ana sing cetil sapa hadil madlumin. Eneng kan besok wong sing tikane kaya dijalui ngapro ndak gelem ning ngersane Allah mriku kadung mriku yaumul kiamah. Dadi palayabdo mongko ndak rido sapa akad bijami amali zalimi sholihah kabeh ngamale dereng cukup niki.
Ngamale sing apik diwehne nggih nutup lengane ning donya dereng cukup nih Gusti pimadulamatin wajidatin dengan sepisan mimalin saking bondo sitikane ya apa dirusak bandane au ngirdin utawa kaprawirane. Ini lho harga dirine aulut matin atau saman kepak saman tapuk. Nek sampai ndak kemput enten sampean nganyo teng wong liya kebagusan sampean durung kemput eleke sing saman kepak sing saman kanaya diblekne dateng sampean. Babil hadis ing dalam hadis ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula dangu Kanjeng Nabi. Takon Kanjeng Rasul, para sahabat atadruna minal muflis? Kowe ngerti roh sing diarani wong sing melarat besok dina men umate saiki umat ingsun yaumul kiamat besok dina kiamat. Pakalu jawab para sahabat, nek wonten mriki sing jeneng melarat mboten duwe dhuwit, mboten duwe napa-napa niku Kanjeng Rasul. Amuplis utemuplis wong melarat kina menggah kula kumanti yang lagi dirama mboten nggih dirham la kediang wala dinar mboten nggih dinar wala mata mboten nggih bondo. Makalan Nabi jawab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndak kuwe dudu kuwe. Sinten Kanjeng Rasul? Al-muflis utawi wong kang melarat besok dina kiamat iku man wong yakti teka yaumal kiamat besok dina kiamat bisyamin nggawa ngamal poso. Wa sholatin ngamal sholati wa zakatin ngamal zakat wa hajin ngamal haji. Bayakti nekane kok satama teman-teman suwi ngelek-elek sapa wong haza ing wong liya. Wa akala mangan sapa wong malah hadza bandane wong liya. Senajan undi-undi sita, aja meh sampai ngapusi utang ndak nyaur. Salah kan santri wasapa kadama hadza. Ngilekake gede iki wa daraba hadza tau mukul iki. Ayo to mongko den wehkan apa hadza? Sapa hadza wong kang dikaniaya min kasanati saking kebagusane wong kang ganiaya. Wa utawi iki min kasanati saking kebagusane wong kang ganiaya. Pain paniat mongko lamun tek apa kebagusane wong kang ganiaya. Dingin nutup marang wong kang dikaniaya qabla ayak ndo sadurunge yen to teka ma perkara ngalahi ngatasé wong kang dikaniaya ukida maka den alaf min khotoyahum saking ngamal elek wong kang dikaniaya diblekne dhateng tiyang kang ganiaya zaman wonten donyane. Mula dikaniaya wong mendel mawon ben apa jare Allah takne mawon. Besok sing anu sampean dhewe panen. Direkodaya dipitnah caci maki jarne mawon. Besok amal apike piyambake dateng sampean lek sampean dikaniaya sampean mendel mawon. Dene kan? Paturi kamangka den jegurne niku. Napa ngamal elekipun tiyang kang dipun kaniaya ngalehi ing atase wong kang kaniaya. Ngamal baguse wong kang kaniaya dijumut, dipotne nggih nambahi ngamal baguse wong kang dikaniaya. Durung kemput cara utang. Ditewambah ngamal eleke wong kang dikaniaya dijumut diblekne ditambahne datang wong sing kaniaya. Sumaku dipamangka den jegurne dibuang diuncalne sapa zalim. Wong kang ganiaya marang sepadha zaman wonten donyane padha gong rusak harta bendane, badane, kaprawirane pinari ing dalem neraka. Niki pun sampean jimawon, sampean gundeli, sampean lebet ing manah saestu, sampean jimon kitab sak. Bah, serambi nggih pahunine pangeten. Bahkan wonten sinten Abdullah bin Anis radhiyallahu yaqulu ngendika sinten Muhammad bin Anis, Abdullah bin Anis.
Yunadi undang-undang sapa Rabbul Izzati pangeran dat ingkang maha mulya. Yauma kiamati besok dina kiamat pangundangipun pangeran Anal Malikud Dayan. Ingsun Allah ratu dat ingkang murba wasesa. Layam bagi ndak pates. Ora pantes ya akaden tumrap wong suwiji min ahli nari saking ahli neraka ayat kula yen to mlebu ana neraka. Wala ya bagi ora prayoga ndak pantes ya akaden kadhe wong suwiji min ahli jannati saking ahli swarga. Ayat kula yen to mlebu jannate ing swarga. Wala ya akadin lan ora pantes kadhe wong suwiji ngindau ana wong suwiji mablimatun duweni nganiaya marang liya. Kata aktif sehingga males sapa ingsun ngisos ingsun lau marang wong kang dikane wong kang aniaya mendhu saking wong kang dikanaya dikisot dhisik nggih ngajeng kula wau. Nangolakno nuwun sewu oleh dinane pembales niku penak jumlahipun liyane manungsa jin. Bakat kana teman-teman wonten sinten Wahab bin Manhar rahimahullah yaklu ndika sinten Wahab. Taba mertobat sapa sabun nom-noman Bani Israil saking kaum Bani Israil nganjami ilmasi saking kabeh pira-pira tudurakaning nom-noman. Sumasara mongko dudadi sapa nom-noman niku ya ta'abbadu ibadah nom-noman. Njungkong ibadah pa'abidallah mongko ibadah sapa nom-noman ing Allah sabaina sanatan 70 tahun. Layap turu ndak mokak poso 70 tahun. Walaya namun ndak turu bengi salat mawon 70 tahun. Walaya stazilu bidzillin orang aup-aup ndak manggon ning jero omah, manggon ning isor ing kayu. Mboten ning jero omah. Walaya kulo mboten mboten mangan sinten nomineman saminan panganan sing ngandung minyak tok sing palama mata sumangsane mati sinten nim-niman ingkang ibadah 70 tahun kala wau roahu weruh dateng nom-noman ngipi sinten badu ikhwani sebagian seduluripun nom-noman pilmaname wonten lebeting tilem kancanipun kepanggih ngipi panggih. Pakola takok sinten ba'du lau dateng nim-niman ingkang ibadah 70 tahun ingkang piyambakipun kala wau sampun pejah. Ditakoni kalih kancane madza falo bika sampean desundi Kang. Mau ten apa damene ka Allah gawe Allah bika dateng sampean. Kala jawab sinten nim-niman ingkang ibadah 70 tahun kala wau kang sampun pejah. Alhamdulillah Kang hasabani kula dikisap kalih Allah ning kula di ngapura. Hasabani ngisap cinten Allah dateng amal kula sumaha para mongko paring pangapura Allah li dateng kula dan ben sedaya ning dosa. Ilang dan kejawi namung niki napa biting mana dhewe kayu biting halal tu niku lho halalat kang cukil-cukil halal tu kang cukil-cukil kula biklan biting asnane ing untu kula bigori idni sakibi tanpa izine kancanipun namung setunggal Kang sing mboten di ngapura Allah nggih niku masalah biting kang kula damel cukil-cukil untu kula dereng njaluk izin. Sampai kula kedisian mati pana mahbusun anil jannah kula dipenjara. Saniki dikeker mboten angsa kula teng plataraning swarga bisa babi nang sebab kula nggadah dosa nggawa nggunakake bicing cukil-cukil untuning kanca kula tanpa izin kula la wekti hadza temeka wektu kula niki tasik kula wonten penjara dikeker kula dereng asam lebet. Sembrono zaman empun sok nuwun sewu ampan meksa jaluk tiyang kejawi pancen sampean terus terang lek ndak mangan sampai mati niku kenging
Aja gampang-gampang ngunak malah-malah gunakne barang wakopan, mangan bandane cah yatim. Tesatesan santri zaman roh niki lho. Biting sita mawon bisa jadi di penjara. Kultu ngendika sapa ingsun Abdul Wahab Saroni. Kang santri wong dawuhku kengarep iku mang eneng hadis sing nguwate wayu ayidu nguwatake dalika mengkono keteranganipun Wahab Saroni kadisa Allah taala hadis temen setune Allah iku apa nyamarne Allah salasan perkara telu pi salasin ing dalam perkara telu. Apa nyamarne Allah ridane Allah pitaati dalam ngabukti ning kawula kang ngabukti marang Allah diterima apa ndak ngerti neng pun alhamdulillah diterima ora pokok wis nglaku apik tenan secara syariate wis apik tenan. Wa apa nyamarne Allah syukau bendune Allah pimaksiate ndak mulai ndurakane manungsa ing Allah ora langsung ditatrapi saiki tapi ning kono. Wa apa nyamaraken Allah auliyau ing waline Allah pingibadi ndem kaulane Allah ora ana sing kira kejaba Allah kepae padha menangsane kok. Cara wonten hikam dosani sing nak golek rahasiane Allah timbang golek rahasiane wong. Wong mangan ya padha mangane ya turu ya padha ae. Nek kok dadak sapa sing lah ndak ngerti niku kasih Allah. Aja sok nyepelekne wong liyan. Ngoten natijahipun urung karuan panen iso pinter ngaji. Wah, kowe Pak durung karuan. Oh, nah ono wae bersih ngono nggih enten. Aja sok nyepelekne wong. Aman dhewe sing rugi mengke. Al-Qadis maca rasya ing hadis. Parubama ala terkadang gantongne sapa Haqqu Ta'ala Allah Ta'ala nang zat ingkang ka Allah Ta'ala suhpau ing bendune Allah alangat ing atase kala biwukunge tumibaning kala bidan bin sohir kadang dosa cilik ditatrapi kali Allah pingeni lah masalah dirumikur biting ngene kok ditatrapi tenan ning kono di penjara lho sampean kira ngater sapu sitok ngebiting sitok mawon lho Allah Taala natrapi ning kono di penjara kawin kaya oleh ngapang alkolala ing cukil-cukil untu almatkura kang tinutur li isnani kedhe untune wong aku saya dia to oleh ngedusnu niku masuwi tangane wong bitura bijari kelawan lebune tanggane wong bigori deni tanpa izine tanggane wong kala wau namung krana gara-gara iso nganggo pasiring tangga lho kan niku ditatrapi Allah. Lah Allah kesana natrapi. Dadi pun nyepelekne dosa latas takhir sayan sighar fayulati damal hadar. Kama kaya keterangan maro kang sampun liwat anipan ingkang tasik saweg parek panane wallahu ta'ala alamu dat ingkang janeni. Pakanal haras mahasibi jam piro kami mboten ketok. Wonten sinten haras mahasibi rahimallahu iku yakulung ndika sinten haras mahasibi. Balagona tumeka ingsun napa ana temen kelakuan tabah mertobat sapa kyalun tukang taker. Nganil kari saking dosane lanaker. Wa bala pian madhep lan ibadah sira bing ibadah datang pangerane tukang taker azza wa jalla. Eneng wong bedagang biasa nakeri barang iki lho Kang. Piyambak mertobat teng Allah. Biasane ngesuk ngurangi taker, tambahi taker, metobat. Palaman mata sumangsane mati tukang taker, tukang nimbang, ro'au weruh dumateng tiyang kang tukang nimbang. Dodolan sing eneng timbangane apa beras, apa jagung, apa kacang, apa emas. Badha askabi sebagian kancane pun pimaname wonten lebeting tilem. Pakola mongko takon sinten ba'du lau dateng tiyang kang tukang nimbang
bakul dagang ingkang nimbang. Ma fa'alallahu bika sampean enten kersane Allah kados pundi dinapakaken. Ya fulan. Pola matur sinten tukang taker aksi ngitung ingsun ngalakon satang ngasara ing ngatasi 15 sapane kopi santakere min anwangil hubub saking pira wernaning wiji apa kacang apa beras apa jagung apa mas pun alapiku untuk ana ingsun niku atalian aker sapa ingsun ing barang-barang. Pakola mengkone takon sinten badu lahu dateng tukang terkaya padalika kaya apa kaya pa iku kepriye dalika kaya mengkono wiji apa sebabe. Kala ngucap sing tukang taker masalahipun ngeten kuntu wonten kula iku ahbolu lali kula ngantah dubil kaili saking niti-nisi timbangan kula binaksi kelawan suda minal gobari sebat yang bleduk. Iki kesalahane mboten sejel lho Kang, kesalahane timbangan niku sampai pinten-pinten wulan mboten diresiki. Terus kelebon bleduk niku ndadekne tambah timbangan. Ndak disengaja niku, malah disengaja. Sengaja pamanipun kurang barang pirang mili, wah pun genep nih. Kurang 200 mili, 100 mili diomahi genep. Wah, malah main niku niki mboten sengaja. Permasalahanipun timbangan kula mboten kula resiki. Pataroka matumpuk-tumpuk pikone wonten tengahing timbangan minatura saking lebu. Di timbangan niku manukan barang niku. Pakana mongko wonten apa kulukailatin saben-saben takeran tangku sudah disuda biqadri makrane perkara pilkok kang wonten jerone timbangan minatura saking lebu gara-gara niku mboten kula resiki. Lek cara mbiyen dikekne timbangan niku bendak taun dikekne didelokne tukang timbangan jane bener niku. Kadang nek sing nakal mboten gelem ngekekne. Kala ndikara piwat kadalika kaya mengkono contone tukang nimbang. Gara-gara timbangane ndak diresiki terus lan nimbang enten kekurangane teng mriku nggih dipenjara. Wangkong atume basa pasak wong suwiji. Kana ana sapa wong suwiji kuwi tang hadan ndak niti-niti almizana ing timbangan bimasya kelawan ngusapi timbangan mel gobari saking lebu. Pakana mongko ana sapa wong kang ndak ngresiki timbangane ya azabu disiksa pi kubri dem kubure kok ndarane kula. Kitab lho niki. Sama nimbang emas napa-napa ndak pas ning kuburan bengok-bengok kan santri. Wayas mau krungu sapa nasu mengsa siakau bengok-bengoke wong sing ngurangi timbangan. Fil kubri dem kuburan kata sapa enggo nyapangati pi dalem manungsa sing bengok-bengok sinten badu solihin setengah wong soleh. Aman ben ngati-ngati niku namung gara-gara lebu. Bahkan wonten sinten Abu Maisarah rahimah yakulun ndika sinten Abu Maisarah balagona tumengko ingsun napa anametan temen setune mayit duriba. Digebuki mayit pi kubri dalam kubure mayit durbatan sak gebukan iltahab dadi mulat-mulat apa kuburene mayit mindah saking gebukan naron mulat-mulat genine. Pakola mongko litakon sapa ngali-ngali mazhab tudrobuna napa nggih sebabe digebuki wong ahli kubur. Pakolu sampe matur kaum. Oh, pakola takon kan? Pakola mongko takon sinten tiyang sing digebuki mayit sing digebuki kala wau. Ngalama ngatasé apa ndak menika tadribuna padha mukuli malaikat. Kula niki nang napa? Pakalu njawab malaikat njebuke mau innaka marota kowe mbiyen zaman sik uripmu pernah liwat ngalamat blume ning ngatasé wong kang dikaniaya
pas tagosan njaluk tulung wong kang dikaniaya bika ing awakmu palam tugisu ndak gelem nulungi kowe marang wong kang dikaniaya. Kowe tau lho. Pas kowe mlaku ana wong njaluk tulung ndak kok tulungi. Wasoleta salat sira maratan saambalan bigori wuduin tanpa wudu kowe pernah salat tanpa wudu. Kena Kang salat tanpa wudu nek niate li hormatil wekti krana ndheteng sampean duwe keyakinan ndheteng alatipun wudu. Nek kapal terbang ini siji kil kena tayamum gunane lebu sing wonten kursi sampean dhewe siji kil mboten. Lah lek mboten gadah wudu, mboten tayamum, salat neng niate li hormatil wekti bisik qada. Eneng sing gunane tayamum wayah haji ni lho ning kapal terbang. Tayamume sing digawe nggih niku cara ning mungen saben-saben ning angin mesti ning debu. Ya damel patokan saben enten angin mesti ning debu. Dadi gunane niku piyambake tayamum wonten mejane dhewe ngeten iki kursine dhewe eta salat niku mboten qada. Lek sing ndak mantep sakut ndak usah tayamum berita aku tak salat li hormatil wektu nggih tanpa wudu kena. Nggih sampean ndak tak jelasne kena ning sampean qada. Lah niki mboten sengaja mlokno Imam Syafi'i ngati-ngati ndemok wong wedok niku penak wudu. Ngoten lho. Soale nuwun sewu enten bulungul marom panjenengan enten suwiji wekdal Kanjeng Rasul Siti Aisyah ajeng salat Isya niku ngambung Siti Aisyah. Lah niki ndak roh jarak jauh niki mboten semerep apa Siti Aisyah nggawa cadar napa mboten niku mboten ngerti. Gunane cadar nggih mboten napa-napa. Lah ngoten Imam Syafi'i. Dadi mboten ngerti kejaba jelas enten. Sing nggih patokan ndepok wong wedok ndak batal nek bulughul maram sampean wis teko bulughul maram mestine ngerti niku nek lek sing mulang sampean mengki ndak anu nggih namung diwaca tok nggih mbuh. Roh pirsa Kanjeng Nabi badhe salat Isya ngambung Siti Aisyah ning niku ngangge Siti Aisyane ndak kaya kula sampean nang mriki niki ndak cadaran wonten nang mriki umume cadaran kok. Blebet wonten nang mripate tok sing wonten ketok kok. Sing angeli pratrape lho. Hadise ngene sampean ndak ngerti niku sing dipatukan. Ha Imam Syafi'i ngati-ngati sarane ndak roh jarak jauhe lek roh kuman apa ngangge cadar atau ndak. Api apa ndemok wong wedok ya batal. Kuwatir lek klebu golongane niki. Kowe pernah nglakoni salat tanpa wudu, digebuki ning kono wantamu hatta haikun. Kowe nyatakne kowe nyoto ngerti kok sejo. Makana wonten sinten Suraihul Qadhi rahimahullah yaqulu ndika sinten surah yakum wariswata wedya sira ing suwap besel. Kang sing tau besel niku sadara ngoten lho. Suwap-suwap niku dadi pegawai apa dadi napa suwap niku sampean sadar. Lek niku perbuatan dosa nggih sampean tobat wae nah mongko temen suwap iku takmi'anal hakim mutaken mripate hak dihukum biwaitin takmi'anal hakamil hak mutake dateng mripate dihukum sing bener. Aku niku wau ora perlu lek sekira dadi pegawai dadak sampean kon suwap kowe bayar sakmene ndak usah dadi pegawai risak rezekine Allah kathah lho maksude wedya sampean ing suwape tak dadekne bayan kowe bayar sakmene ndak usah suwap niku lho iyakum wa raswata faina ta'mi'ana hakim wedya sampean ing perbuatan suwap. Nggih upama sampean dadi pegawai sing sampean pangan ya haram, sampean sadar. Kejawe tanpa suwap-suwapan sampean dadi pegawai. Monggo. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma la ilma illa ma lam tanam. Wa firlil mu'allimin
wali muta'alimina tawil umhuma wasafek ajasadahuma wafid kahuma husnul khatimah matuhuma ya Allah salim lahuma min kulli bala'in di dunya wal akhirah fitnatin wa min kulli hammin wa min kulli kurubin bijahika ya Allah wa syafaati Muhammadin amin amin ya Allah amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya Rabbana